Salum Bapak Ibu pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti lan tresnani Gusti. Sugeng pepanggihan malih kalian renungan Patinan Ki Purantoro, Sabtu Pahing, tanggal April kalheus langkung. Dene kula penatua Markus Parti saking Pepadanan Golo. Lan renungan ing wanci menika kanthi jejel memuji Gusti. Lan wasan panganikanipun Gusti Kappende saking Jabur Mazmur, Setunggal atus tigang doso pitu. Ayah setunggal ngantos sanggo. Lan Kawaos ayat ingkang kaping tiga. Saking Lembaga Alkitab Indonesia Basso Jawa, taun se600 S Sekawan. Sebab ana ing kana aku padha digon wong-wong sing nawan aku supaya nglagoake kekidungan. Wong sing padha nyi nyi aku padha ngakon aku bungah-bungah cape. Aku padha kidungna kidunging Sion. Mekaten sabda Gusti Kang Rahayu. Kang mireng nampa sohongestokaken ing saurting gesang patitenanipun husiana amin poros jere ingkang dipun tresnani Gusti lan tresnani Gusti nalika bangsa Israel dados tiyang bandangan ing Babel kawontenanipun saestu nyedihaken manahipun rumo sedih jalaran kangen Gusti piya mbakipun ugi rumaos mboten saged mirengaken kidung pamuji ingkang ngluhuraken asmanipun Allah saestu pengalaman ingkang ndadosaken kasangsaraning manahipun punapa kita inggih taksi tansah nggadairaos kangen Gusti Sarto tansah kepingin memuji asmanipun Kesibukan utawi tugas-tugas padinan. saged ndadesaken kita lajeng tebih kalian Gusti. Tugas lan kesibukan saged ndadesaken kita boden kengetan malih angennipun ngluhurken asmanipun malah saged ugi, Ing antawis kito ingkang rumaos mboten perlu malih memuji saha ngluhuraken asmanipun Allah. Tiyang ingkang gagai pemanggih ingkang mekaten kala wau mesti mboten badhe ngalami kabinghaning manah. Malah sakit ugi gesangipun badhe sangsaya rekaos. Sumonggo kitatansah ngugemi kersanipun Gusti supadosmbo ngalami kados bangso Israel nalika dados tiang bandangan ing tanah Babil menawi kita tansah memuji seluuraken asmanipun Gusti gesanging manah kita mesti bagi kebak karahayon. langkat tentrem. Kita mboten badhe dados abdi ning dosa malih. Pinuciya asmanipun Allah. Sumangga kita neteng. Gusti mugi asmo patiko tansah kaluhurno. Eng selami lami pun. Amin Mekatan renungan patinan ing wanci menika muki tanca dados berkah lan panuntun wonten ing gesang kita angin kita tansah ngaturaken panun ing ngasanipun gusti. Amin.